Den Mas iki lho arep potol iki lho. Malah kok duculi jan malah. Jangan suminten. Piye? Wangu culi. Ora kok delok ta jerone jajal ana apane aku pengen Aku sing delok nggonmu sik. Arti delok kamu nih aku delok nggonmu sik. Ayo to. Lanang e gedhisikan. Jenengan gelem ora? Nek jenengan ora gelem aku edan lho. Aku edan. Penah lekku. Anu. Aku nek edan wudo lho. Aduh. Piye? Kok ora ngono kuwi lho. Kane iki tak pikir tenan. Lah piye to? Den Mas, kok ora ngono ki lho wis tak tembangke, wis tak apake, wis tak cekeli, wis tak dumuk kene kene. Jenengan yo. Kowe arep wudo karemu ora karemu? Bakune aku ora tresno marang sliramu. Apa panjenengan ora nyeman nek awakku tak umbar tekan kono-kono? Ya jane tak eman. Tanpa tanpa nendra padepor ini to Kang Mas. Nyelot aduh to. Apane sing nyelot aduh? Mirip bakule semrepet iki. Kula madhep rene ben ora semrepet. Aja kaya ngono ya. Kayung yo. Kok ndredeg ngopo lho? Ya apa? Mikir kok dadi ngewel. Ngapa mikir kok dadi ngewel ngene iki? Iki nahan sing siji, Mas. Kok mikir loro ta? Mikir loro ta? Loro. Kok loro ta? Ning siji lho. Sing siji ndi? Iki Iki sing siji tok cekel. Dadi kesetrum mlecek. Edan nek iki aku. Ayung yon marang slirane. Bojone melu ora iki. Rasa ngurus bojone ta? Iki anu lho Mas, iki pertunjukan lho Mas, ora tenanan aku. Ora tenanan kok nyekeli tenanan. Ora tenanan kok nyekeli tangan tenanan. Ana kesempatan kok Mas. Tansah Aja kaya ngono. Gumawanging netra. Bisa tanganku semplok iki kok dianeng-eneng. Ngene lho Kang Mas. Iya piye wis sakaremu lah aku pasrah nek bengi iki. Ini lho. Terus tak tumpangi tanganku. Terus dadine ngene. Lho piye to Kang Mas ki? Masa ya ngono lho. Anu ya kok cah cilik-cilik gerak lagu. Jero ati kadung tresna Minten. Apa to? Aja loap-loap ndak kaya Tan liya hamung sliramu. Piye ngapa? Aku anggere weruh bandulmu blereng. Aja mlorot inten tok. Oh blereng ya dimatke terus kok. Ayo kuwi. Satemah lara asmara. Den Mas iki lho arep potol iki lho. Malah kok duculi jan malah. Jangan suminten. Piye? Wangu culi. Ora kok delok ta jerone jajal ana apane aku pengen Aku sing delok nggonmu sik. Arti delok kamu nih aku delok nggonmu sik. Ayo to. Lanang e gedhisikan. Lah ya kuwi mau lho ketoke kok ana apane ngono lho. Aja kaya ngono. Yen kowe tresno aku ki ora ngisin-isin kok kaya ngono kuwi. Lah apa jenengan isin? Aku rumangsa isin nek kok ngono. Apa duwe? Aku
iki putra Kanjeng Adipati Trenggalek kok. Sapa jenenge? Jenenge sapa? Raden Subroto. Adipati Trenggalek iki jenenge sapa? Sudibyo Ngalim. Ngawur. Tenan Dodong Ngalim. Oh, bener. Dibyo Ngalim. Heeh. Jenengan gelem ora? Nek jenengan ora gelem aku edan lho. Aku edan. Penah lekku. Anu. Aku nek edan wuda lho. Aduh. Piye? Kok ora ngono kuwi lho. Kane iki tak pikir tenan. Lah piye to? Den Mas, kok ora ngono ki lho wis tak tebangke, wis tak apake, wis tak cekeli, wis tak dunguk kene kene. Njur memedun. Lah ya wis tak dumuki kabeh kok ya mesa ora gelem ki karepe njaluk piye to? Aku terima kowe waras. Tinimbang kowe edan, Nek aku ora iso waras. aku kena pasal aku. Lah kok iso? Wong edan kok dikaya ngono. Nek aku waras jenengan gelem. Gelem. Ya ayo. Ayo. Gelem ora to ya? Lah piye to? Edan kok nek Kowe iki. sutradarane kejum iso dikepruk kentongan lho. Anak ngene iki edan tenanan ya, Mas. Ayo ora apa-apa kudu ditandangi kok. Jenengan ya. Kowe arep pudo karemu ora karemu. Bakune aku ora tresno marang sliramu. Apa panjenengan ora nyeman nek awakku tak umbar tekan kono-kono? Ya jane tak eman. Lah ya mulane ki ayo gelem dadine upamane aku ngono sing weruh ning jenengan tok. Wong akeh kok ngene kok. Ya kan urung. Wis to, sabar ya. Mah, Aja kaya ngono to. enggak mau. Kowe piye kok malah kono iki? Lah ngopo nek ngono ki? Mas bubar wae, Mas. Wong urung rampung kok. Suminten durung edan kok bubar wae. Iki aku nang omah iso paju tenan iki. Oh, pemain ketoprak kok paduro bojone iki piye? Ha bojoku ki ndelok iki. Ora apa-apa. Wis iki mesti Apa dadak tak peluk lagi gelem? Piye to? Tak peluk. Jangan peluk aku. Kenapa? Jangan peluk aku. Jangan. Saya jenengan pengine piye ngono lho ben aku ki. Pengine mengko kowe nek dadi jodohku mesti bakal kelakon. Ora usah kesusu. Lah nek ora jodoh. Ayo engko digolekke baut sing jodoh. Terus aku jodone Kok karo kaya baut ya. sekut ya, Allah. Mas? Iya. Aku mau karo baut. Ora, Pokoknya aku jenengan tok. ora iso. Iso. Ojo. Mengko nek saiki urung seneng, engko bakal ya tetep seneng karo aku urung kulino. Ale ngapalke kapan? Ayo saiki ayo ngapalke. Aja kaya ngono to. Iki Kok ki. ora ngono to? Aku ki Subroto Kok iki asli. lho sedih lho wae. Aja kok ora ana kentrong to yo. Lah ngopo? Gak ropok-ropok. Gak arep Ayo mlayu. kok wong iki engko terus suminten iki edan nyanyi liwung kok njukan. Ngono. Heeh. Hebat deh. Piye gelem ora to Den Mas iki lho tanganmu wis tak dumuk. Jempolku dadi nyelot cilik diremat-remet wae. Ampun dinae liyane. Lah nek kudune nek diremet ki ora cilik lho. Kok diremet kok dadi cilik ki yo piye? Cekap semanten giaran ketoprak Mataram.